Lesmana Mandra Kumara. Mas. Ora kerubutan. Madrana rek. Ya. Kandangane iki. Iso apa nglakokke wayang papat? Iso wae. Nyepelekke ora. Kowe menungso ora tatanan, sampean sing ora tatanan, gareng kudune ngerti. Mungsumu ki aku ora kowe. Aja ngune-uneke kakangku sampeyan ae dhewe. Ayo nek wani kowe karo aku, gareng karo Begawan Durna. Napa kula luput nek Lesmana Mandra Kumara? Lho, ora jeneng luput. Nanging kowe nyangklas sanduring tenggak. Kowe ngino karo Begawan Durna. Kowe padha karo gareng ngino karo Baladewa, ora perkara ngino-nginonan. Sedekandani ra kowe. Menungsa apa kaya ngono? Lho, marange karo Begawan Durna ngece karo Baladewa, apa-apamu? Wah, yen ngono pancen peparange Lesmana Mandra Kumara ki mung mono kawan. Petruk sing utusan kakangane nolo gareng karo Bagong pancen keparang nyata. Terus najek kersane sampean saniki pripun? Kowe bali teng pundi? Bali nang omahmu. Kowe rasa mboyong Purontowati? Mboten iso, kula tetep kudu mboyong Purontowati. Kudu padha bali saka negara Purontowati, ora iso. Bali piye? Oh, wis eren kesel e juarake omah. Genti-genti akan wujud karakter wayang wetengku nganti mulus e. Saiki ngene wae. Sapa sing cilik gedhe saka kadedaning Begawan Durna wenang mboyong Purontowati? Oke. Kono wis nantang urung tak anteni. Hei. Ayo ge omong. Malah meneng wae. Lho, kowe iki karepmu piye? Omong piye? Omong kaya Durna kuwi lho. Ngentokke sayembara apa piye? Yo, aku tak ngentokke sayembara. Ya. Aku tak ngentokke nggonku. Sapa sing cilik gedene saka kulit dening Baladewa? Wenang boyong. Ya kuwi Dewi Purontowati. Oke, tak tandangi. Semono aku ya arep ngentokke sayembara. Sayembara apa? Sapa sing iso nglangkai batange gareng? Lho. Iki kok batangku iki piye to iki? Oh iya lali aku. Dadi mati kowe nang ora apa-apa. Dengkulmu mlocot ora. Anakku cilik-cilik. Kemang paringke Petruk. Nuwun sewu lho sinuwun. Kabagyaning lair batin menika mor misah. Tegese mor misah piye? Menika mboten saged dipun dadosaken setunggal. Upama isa didadekke setunggal, menika mung pepethinganing titah. Kabagyaning lair menika mboten saged sumandhing kalian kabagyaning batin, tegesipun kabagyaning lair numpuk brana picis ning kabagyaning batin ora sumandhing. Ning kok sok baline duwe kabagyan batin mesti kabagyaning lair bakal sumandhing. Niku sing disebut mor misah. Mengkono karo gareng nggih. Ning nggih gumantung panjenengan, monggo mawon. Badhe dipun paringaken Begawan Durna monggo, paringke kula monggo. Paringke Begawan Durna entuk wong sugih ning Kentir, monggo. Paringke nala gareng netepi dhateng perjanji, panjenengan wis lepas saka perjanji. Tur dasare ingkang putra didhawuh karo adhi kula Petruk arep ora patek sugih, ning ya kok seneng atine. Niku pilihan, angel sinuwun, angel. Nuwun sewu angel. Kula percaya panjenengan wis dimingi-mingi werna-werna karo Begawan Durna. Mula ora iso omong apa-apa. Nek pancen dipun paringi Begawan Durna, monggo mboten napa-napa. Kula tak bali tak ngrukti kunarepane Petruk cetha tekaning pati nglalu mergo ora kelakon dawuh karo putramu. Mboten napa-napa. Kula kelangan adi mboten napa-napa. Kentos walu gembol manyar-manyar. Duneng dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Wah, lah kok kebangetan ngomong ngumbar omongan lho gareng. Ing atase kowe men drajating Ponokawan Gedibal 17 wong elek nyolok mripat. Kowe iki men batur. Lah kok langap-langap druwi kaya grojokan. Nerwetek kaya bedhe sepun bapak Tegalan ucap barat. Wah, nesu e kok wani Rasawati. Durna to? Nah, wani Rasawati kok. Nek kira-kira ngamuk tak kepruane watu ndase. Aja kasar-kasar. Men aku dasare wis ora seneng kok kebiyen kok. Nyuwun pangapunten, kula mboten wonten urusan karo sampeyan. Kowe ana urusan karo aku. Perkarane napa? Kowe ngeceh karo wong Ngastina.
Sapa sing kula icik? Putu kula Semana Mandra Kumara. Kowe tanggepong kentir, tanggepong edan, tanggepong koclok. Kowe putra Nalendra Nalagareng ora melek mripatmu. Nuwun sewu kula tak takon, kentir napa mboten? Lho, heeh ning ra. Ora perlu diomongake. Lah, tegese sampean wis ngakoni. Omongan kula niku napa goro? Omongan kula niku mau ngapusi. Nek kula omong abang ya kula andhake abang, nek nyatane biru ya kula kandhake biru. Napa wontene? Kula mung kepengin ngeman karo putraning Ndara Kresna, Dewi Brantawati aja nganti didhawuh karo putra Nalendra. Sing nuwun sewu rada owah pikirane. Lho, omonganmu ki iso meneng apa ora? Nalagareng. Nalagareng. Kowe iso meneng apa ora? Kowe kebangetan kowe ngatasi derajateng Batul Gedhi Tuluker. Kowe nyolok mripating Baladewa. Kowe ngino karo anakku Semana Mandra Kumara. Mas. Ora kerubutan. Madrono Reng. Iya. Kandhangane iki. Iso apa nglakokke wayang papat? Iso wae. Nyepeleke ora. Kowe menungso ora tatanan, sampean sing ora tatanan. Gareng kudune ngerti. Mungsuhmu ki aku ora kowe. Aja ngune-uneke kakangku sampe naik dhewe. Ayo nek wani kowe karo aku, gareng karo Begawan Durna. Napa kula luput nek Lesmana Mandra Kumara? Lho, ora jeneng luput. Nanging kowe nyangklas sanduring tenggak. Kowe ngino karo Begawan Durna. Kowe padha karo gareng ngino karo Baladewa, ora perkara ngino-kinonan. Iso dikandhani ra kowe? Menungsa apa kaya ngene? Lho, malah ngece karo Begawan Durna ngece karo Baladewa. Apa-apamu? Wah, yen ngono pancen peparange Lesmana Mandra Kumara ki mung pono kawan. Petruk sing utusan kakangne Nalagareng karo Bagong pancen kepara nyata. Terus najak kersane sampean saniki pripun? Kowe bali teng pundi? Bali nang omahmu. Kowe rasa mboyong Brantawati? Mboten iso, kula tetep kudu mboyong Brantawati. Kudu padha bali saka negara Durawati, ora iso. Bali piye? Wah, wis eren kesel e nyuarake omah. Genti-genti akan wujud karakter wayang wetengku nganti mulus e. Saiki ngene wae. Sapa sing cilik gedhe saka kadedaning Begawan Durna menang mboyong Brantawati. Oke. Kono wis nantang urung tak anteni. Hei. Ayo ge omong. Malah meneng wae. Lho, kowe iki karepmu piye? Omong piye? Omong kaya Durna kuwi. Ngetoke sayembara apa piye? Yo, aku tak ngetoke sayembara. Yo. Aku tak ngetoke nggon aku. Menang boyong. Ya kuwi Dewi Brantawati. Oke, tak tandangi. Semono aku ya arep ngetoke sayembara. Sayembaramu apa? Sapa sing iso nglangkahi batange Gareng? Lho. Iki kok batangku ki piye to iki? Oh iya lali aku. Dadi mati kowe nang ora apa-apa. Dengkulmu mlocot ora. Anakku cilik-cilik. Ayo aja aku kok ya. Tutu nang ngene, papane wong neter katetean. Tutu nang ngene, papane. Ayo, metu coba. Bareng kabeh aja nganti pokoke. Mintanaken Dewi Kramanira kangku miteraning asta kang miteraning astaning asta Setyaki boten timbalan kok banjur ngangset nggon musuhan Gawa Prabu. Iye, nyuwun dipalilah. Dipalilah apa? Kepareng kula badhe ngrencangi dhateng Nalagareng lan Bagong. Mesakaken ing atasipun Panakawan badhe dipun pulasara dening para sata Kurawa. Setyaki wonten timbalan. Ingsun ora ngeparengake Gawa Prabu, kula nyuwun kanthi sanget. Wis to, percaya karo aku. Luwih hafal Kresna tinimbangane Setyaki. Langkung hafal kados pundi? Nadyan ngrebda lan Gedabyah cacahing para sata Kurawa nanging ibarate kaya dene Gedabyah kokean cacah ngrebda tanpa guna. Tegesipun
Satus cacahe Kurawa kengko nek nganti iso gawe bapak kulite nala garing apa dene Bagong. Wis to. Aku tak mudhun saka dampar. Gusti Prabu menika sampun sembrono. Garing Bagong menika kegiatanipun sepinten? Inggih Diwaji. Kula namung badhe mirani dhateng pun garing lan Bagong. Wis to kowe aja kuwatir, mergo aku wis weruh sak nyatane. Mboten. Mung awat-awatono wae nala garing lan Bagong. Sira kadangku entuk ngewangi karo Panakawan sakarone lamun wis padha ketemper yudane tegese wis kepepet tenan lan ora ana dalan kanggo mlayu. Oh iki istirahaken dawuh. Ngono ya Setyaki, mriki istirahaken dawuh. Kakang Pati Udawa wonten timbalan. Budal kang padha sibo jeneng sumedya nanting kelawan Atmajaku Purantawati monggo kepiye mengko nggone padha bakal ngirep kahanan iki. Nuwun istirahaken dawuh. Nyuwun pamit madya pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Kakang Pati Udawa. Kaya wis ora ana dawuh maneh Kakang Pati Udawa. Durna gati ning Pananggilan. Sanata sukundul ngedhaton jeluk saking dampar kencana kinampit gambaran gading. Gadharaken sanggaring Purumban Jadi manggung ketanggung Joko Paloro. Ingkang sami ngambil pacaran keprabun. Kawis tinggal saking Mandra tindaknya Sri Naranata kaya sesanti kamulyane. Watur ya raja tumbak. Panakawane Ndara Janaka mintuk pamrih tumbak kaya ngono kuwi padake aku ora iso nyekel tumbak. Ayo, enteno tumbakmu. Wah, iya. Iya. Ayo dene, Wer. Jangan apik tenan kowe tak dol yo. Hus. Wow, didaya kok didol. Awas. Lho, piye? Saking ngertiku. Waduh. Aku diajari Ndara Janaka ngene iki. Jaman Ndara Janaka isih muda. Jaman Swita Begawan Durna, terus pendadaran siswa Sukalima. Aku diajari ngene iki. Mergo aku trampil terus dadine aku kena. Rasa sok disambi omong. Piye? Aku ro Petro ampuh sapa? Ampuh kowe tenan. Petro nek gelut ya gelut nek kon nampani panahne ora iso. Kon nampani tombakne ora iso. Aku dhewe sing diparingi karo Ndara Janaka. Aku jare ya dikai. Mosok. Domongi ya. Tenane. Mundur. Aku ora dikai kaya ngono kuwi dikai japa mantra, japa mantrane. Bapak lunga tapa biyung meteng tuwa tes-tes dadi banyu. Mat iki. Aku wong suci ora tau colong jupuk. Tumbak ngenengi aku dadi tumbak rongsokan dol kilon kowe. Ayo balik. Rasa dada ujen. Wong iki kasektene dhewe-dhewe, Mas. Kowe lah kok malah kalah ampuh. Piye mau kuwi? Bapak lunga tapa biyung meteng tuwa tes-tes dadi banyu. Yo saiki Bapak lunga biyung meteng. Kok tetep kena? Wong mbokne meteng kok bapakne kelayapan. Bapak lunga tapa biyung meteng tuwa. Tes-tes dadi banyu. Yo. Bapak lunga tapa biyung meteng tuwa tes-tes dadi banyu. Terus sama aku wong suci, aku wong suci. Ora tau colong jupuk, ora tau colong jupuk. Kowe ngenengi aku dadi tumbak rongsokan, dadi tumbak rongsokan. Balik. Aku wis ora arep muni kok kon muni to. Lah nek ora der. Kowe men siti ya. Aku
kudu tatap tanggo-tanggo. Nah iya. Ayo diteruske rek. Nek pancen kowe anu ponakane Ndara Janaka bales kae Surtayu, balese aja kuwatir. Babar pisan nembe pisan menika ing ngadat saben kelampah kula menika gelutipun kalian Petro. Lah iya ning sagedhakan menika mengsah garing. Wah garing menika jebul menawi krida medap-edapi keterampilanipun ngalahake Petro arep lilin ngantem menika rasane kula rasake ora sepiro ning nek bola bali saya suwi saya mumet saya buyer kula semanggaken Mas kula mboten saged ngatasipun kula semanggaken loro kabeh awak kula. Muncalke tumbak pirang-pirang garing niku ya iso nyauti tumbak kaya Janaka nika. Wah, edian. Mboten nomo mokal. Ponokawane Janaka mula keterampilan ya mek padha karo juragane. Lah iya. Ora maju meneh mboten. Bagong ora tumandang mboten mandering. Mundur man. Kok bathukmu biru? Tendang Bagong monggo nendang nganggo teklek kayu niku maklutak ngoten larane ra jamak-jamak kula semanggaken gawa gaman pun mboten sanggawa gaman ya kalah surapur perkasa uripe malah musuh Panakawan kalah isin menang ora kondang sinten sing ajeng pripun sing ajeng nambani Kurawa sing ajeng ngewangi Kurawa. Lah iya lah terus apa iki sing durung maju Nun maju oleh Cak Bagus. Wah nggih nadyan rada abot lakonane Pak. Sapa ngerti garing gila kali kula Bagong gila kali kula. Mami nggih lak maju Man. Hati-hati oleh nggih. Ngempuke watu ngatoske banyu. Giri Lusi jalmotan kena kene rek. Gusti iki paring kekuatan dhewe-dhewe. Arep jajal piye? Hah? Ora mengko ki ana omong iki. Oh, arep ngopo kowe? Arep ngantemi aku? Yo. Nyo. Nganti iso pecah sirahku meguru karo kowe 20 taun. Ora mung sembrono. Lho, iki tenang kok piye? Wis kaya ngene kok dikira ora tenanan. Asli iki. Nyo guys. Wah, tak antem tenan. Oke, ora masalah. Nek kok bales lho. Perang iki ngene iki rasa dadak kokian pegijikan sing bagus sapa sing ampuh ya kuwi sing isih urip sapa sing gretak kuwi sing kalah. Jarane adu atos sing sirah. Ya guys. Wela kendel tenan, kendel wae anake Semar. Yo. Ya yo. Nek pecah piye? Mengko tambale rasa kuwatir. Ya guys. Gon buri apa piye? Gon dada apa ya?
Ha iki cah kendeli ngene iki ora kok meng halo babu tancil pisan modar malah kewirangan to kowe. Ayo iso. Rasa kok kan jogetnya wis. Ngene iki lho kendel tenan. Kon mriko nyo. Oh, kowe ra wani ngene iki sing ngomong sapa? Aku cah kendel ya wadake nyo ayo. Buri kok piye nyo ayo. Kok men gelis piye? Aku cepet aku. Ora tau suwe-suwe aku. Kaya aku iki lho nyo lho, dimanke tenan, gek ngantep. Buri kok piye nyo? Kuwi tegese cah kendel tenan. Aku ya wani nyo ayo. Buri kok piye nyo ayo. Kaya aku iki lho nyo. Ayo iso nyo. Oh ise. Arep ngopo ayo. Buri kok piye nyo? Buri kok buri. Oh ada kira. Oke, terus yo modar tenan yo kesuwen dijajal yo nyo modar kowe ora apa-apa lho ora apa-apa tenan ora apa-apa wis to ngoyo golek utekmu wah aku wis ra ndek utek oh golek kowe gagar utak aku wis ra ndek utek dadi ra iso gagar utak wis santai wae to pisan ada yo nyo sak siramu tenani kowe mang tenani guys oh biar kowe ayo lho wis ora krasa wah ngece wah setan ratatanan ora pindho ganjel kok genep manut ya ganjel kene ping telu waduh iki ora kebal sira resiko guys pecah siramu biar weh ora apa-apa ya gentenan yo waduh mau perjanjian ora gentenan cara ngendi perang ora gentenan atene seneng kowe buat-buat ngene kuwi sing ngrasake iki yo nganggo ngampet tidur lho ora basa ora basa ya ben teges yo mati tenan iki lho waduh itu munggulo bopong aku sebu pertiwi ayo wis kowe lho ngerti tangane Bagong mau nganggo ngantem sirah sapi winginane pecah dadi papat wah cangkeme jenengane ngedonke mungsuh ngono kowe kowe ngomong kok omong ning aku dadi tratapan kok nek sigar tenan ora engko sigar ta plestere ya ora kena omong langsung bet ngono langsung tes ya semerah oh kuwi ndonga barang wong arep tumindak apa-apa ki nganggo semerah ngono Jawa kuwi ya wis nyo apa ya kowe iki ngopo kowe iki setan ora wis ngampet-ambegan ora sida ora apa-apa kok wis ngampet-ambegan aku wis nerot ngono kaya wis piye ngono lho kene yo ben tak ora apa-apa rame iki rame iso setengah loro iki ora apa-apa padha-padha ambuhe aku ping 3 mau lagi pisan oh iya kene ora dijaneng iki pangeran Pati dijaneng oh iya lali oh siap apa ayo terus endi mau wonge wis buyar aku bisa mulai mumet bisa yo terakhir yang ketiga yo perang ini kira penak kemonjo dimatke yo kecekel ora sandadak gabus ngenteke tenaga iya yo siap 1 2 ora apa-apa wah rame iki yo terus ke waduh iki nganggo leren sik udut-udut sik rasa oh perang kok nganggo udut-udutan barang
Nek ora apa Dik, ning aku njaluk. Wah. Ora gowo kowe ora ente. Rasanya kayaknya. Hut. Gal. Kok saya ringkih. Wis rusak otake. Ora wae sing waras koknya pisan. Pindho ya. Ping telu. Sini. Wah jauh tantem kok ora ngrasake blas to, Gong. Ayo anggere ora muni lara cangkeme ya ora lara. Hop. Mudar wis buyer. Nek ora apa-apa aku, ora apa-apa ngene. Ora ya. Ayo, madhep rono. Ngesoki aku kok. Ora sida kok. Tolak meneh ngoten siji. Ya, oi. Terakhir. Ya. Siap. Saya ta. Siap. Yakin. Ayo. Rampung nyawamu. Sileke palu aspal. Kaya mau gayeng kok nyenyet kok ngelekar wadake kalah. Ayo ijatahe kowe le. Sis matane ora boleh lek dengkulmu mlocot kuwi. Ngapunten kula kinten Bagong enak bali lho. Kleru. Wis ra ngerti kiblat anak Prabu Mandura kula sumanggaaken. Jajanan skurtaning bawana iblis lanat. Walah dalah. Pola kene derajate nglokare karo Bagong kok ngiwas Maranata Mantura Prabu Baladewa. Kowe nyebarake Maranata Mantura Prabu Baladewa. Nolokare ora bali tak glantang negara dadi apa? Jembablasan ndi nek mulih Gong. Saiki nek ora mulih ade mudar tenan. Iki ade nek ora mulih mudar tenan. Ngopo mulih? Sing maju ra Kurawa. Sing maju sapa? Sing maju Baladewa. Sing kiper. Iki ora bal-balan ya nyuk. Iki perang kok sing kiper. Iki Prabu Baladewa maju gawa nenggala. Panas main jajaran sultaning bawana iblis. No, kareng ora bali saka negara Dwarawati coba kok glandang negara jeblok petengmu. Terus tangane Baladewa mak slonong. Abing kae. Wah, muruh. Baladewa golek kaca ora. Kok tangane muruh senter kuwi. Nenggala. Enang engga ala. Nenggala. Nenggala ki tampake gunung jubluk Segara Asat. Aku mau namani gunung bola-bali lho jugruk-jugruk ya. Ya mbok kok ya. Diantena. Monggo ora sepiro lho. Ah iya. Aku ya ngerti kaya. Asem tenan.
Ku karepe dhewe ra. Mundur atrajange dhewe. Wani apa kowe? Wes aku nek nekat ngene ora dirasa sapa ora. Mundur ana ndelik. Oh iya. Nek mati piye, Gong? Ora, mati iki sing ngasta sing gawe urip kok. Mati urip ora saka Baladewa. Mati urip saka sing gawe kuwasa. Sapa ngerti bengi iki aku gleleng methuke Baladewa, tamane Nenggala ora apa-apa, Nenggala ki ampuh. Ampuh orane pusaka iki gumantung sing gawe urip. Iki nek iki dienggo nek omong. Goblok. Ora nenani wong tuwa aku ora dong kok. Ngerti ra, mula nek tak ajak pengajian kae sok melu. Ngerti ra critane Nabi Musa? Iki ora guyon iki Nabi Musa kae tongkate le ampuh mergo entuk firmaning Gusti Allah. Saberna ana ing Laut Merah. Nek ora diparingi firman, ora bakal tongkate kuwi ampuh. Mula kabeh iki apa-apa saka panguwasane Gusti. Najan mati uripe manungsa saka panguwasane Gusti. Nek kowe duwe pusaka ampuh, Gusti ngeparengake aber pusakamu. Ora ana dayane. Ngono kok takut. Ke belakang. Iya. Aku wedi nek kowe mati. Wis to. Rasa semelang kok semelem. Aku yakin ora apa-apa wis to. Ya wis, tak delok saka kadean yo Gong nek kowe ana apa-apa aku tanggung jawab. Wis rasa kuwatir. Wong iki nyebut karo sing gawe urip ora wis beres. Gusti nyuwun pangapunten menawi kula menika dipun anggap leres. Tentu Gusti paring pengayoman lan paring napa niku jenenge? Reng aku diajari ndonga, Reng. Wong iki ora tau ndonga kok gayane ndonga paring ana pengayoman lan supados sak mangke kula saged menang anggenipun perang. Lan supados sak mangke kula saged menang anggenipun perang. Ngaten Gusti, dapalke. Nggih. Paring ana pengayoman Gusti, mugi-mugi kula saged unggul anggenipun perang lan saged damel wirang Prabu Baladewa. Mandi ucaping kula Bagong ical wujuding Bagong ana Baladewa. Ana Baladewa. Iki kok awakku mulur iki ngapa ta iki? Reng. Ngapa? Bala, iki mati kira. Saya ora cenanangan kowe. Lho, iki ra suarane Bagong to iki. Heeh, aku ngapa e? Oh, kok dadi wujud Baladewa ta, Gong? Weh. Tenane. Heeh. Lho, kaya goleke pengilon. Goleke pangilon. Lho. Wah, jian gleleng tenan iki. Aku iso dadi kaya ngene ngopo to, Reng? Ampuh aku ora ngerti. Aku mau ki jare ndonga. Aku muni Gusti paring ana pengayoman kalian kula. Gusti terus kaya bumine iki kedher terus aku kaya ditutut saka ngisor terus metu menang ngene iki. Wo, aku kuwalik. Kuwalik piye? Kudune iki metuse lagi didudut. Ora kok didudut lagi metu kaya ngono. Kowe tak gawe kira matamu lho, Reng. Iki wis kira kok isih kira ora. Dadi Baladewa tenan aku. Isih. Jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestu-Nggara. Nolo Gareng. Ayo to Reng wangsulan to. Iya. Wonten dawuh sinuwun Prabu. Ngatur sembah Prabu. Non, ngatur sembah. Pan ngatur sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun Prabu Mandura. Iya. Tak tampa Nolo Gareng ora liwat pangestune nambal. Kula pun dinggo jimat paripe. Nolo Gareng sapa sing bengok-bengok nesu kae? Prabu Baladewa. Lho. Wani ngembari marang panguwasane ingsun. Nggih, dasar kepara mekate. Iblis lanat. Paling wae jangan bawa cipta mai nyalamat tidak kamu jadi cemalo.
Kok kata-katane ra cetha. Kira Baladewa iki angel tenan. Kono ki wis kulino saben dina ki nek omong cepet ngono aku kan dadi Baladewa lagi entas kok ngomong cepet ora iso. Wis omong aku. Golek pusaka. UGD ya, nggo penimbangan beras. Kae KUD. Kaya kleru. Lah ngawur. KUD kok kae posyandu. Posyandu apa? Iki malah rembugan kesehatan to iki. Mati jeneng aku, mati ah. Setyaki. Koko Prabu. Aku seneng Koko Prabu. Manus maring kacan. Oh Prabu. Koko Prabu kula aturi sabar. Kula mboten kepengin negari Ndrawati menika dados ajanging pasulayan. Kula aturi sabar. Hei, Raja. Adikku inggih Koko Prabu. Adikku. Adikku bocah berasa. Adikku bocah bagus. Adikku bocah bagus. Kresna aja to bisa Kresna. Menungsa ora tataran kae jenenge Baladewa ngembari marang panguwasane ingsun Kresna. Kula aturi sabar. Kresna. Kuwi dudu Baladewa. Sing Baladewa kuwi aku. Oh Prabu, aturi sabar. Inggih, kula ngertos. Menungsa kuwi Kresna, ming ngene lho. Inggih, dos pundi? Kuwi Bagong. Kuwi Bagong kuwi. Inggih, kula ngertos. Aduh, Koko Prabu, aduh. Kresna ada apa Kresna? Koko Prabu lenggah prayogi Koko Prabu. Yo. Oke malah do rangkulan kaya wong gugu karepe dhewe. Kula aturi sabar. Koko Prabu lenggah nglangkung prayogi. Koko Prabu lenggah. Yo. Ge omong inggih. Aja nganti kesuwen ora omong ya Kresna. Setyaki. Wonten dawuh aduh adikku di. Njaluk rokok Setyaki. Koko Prabu menika menawi filter mboten purun. Aja filter. Ana filter kentingan Setyaki. Nggih. Koko Prabu atur semene ora pati nduga mono. Lah kowe ngantasi Baladewa dikembari karo panguwasane Panakawan kere ngembari marang panguwasane mantul Prabu Baladewa. Aku ora nrimake. Minggiro menungsane buru ora glandang ning golo. Kresna. Minggiro Kresna. Ora tuan-tuan dandanane pikirane. Lah kuwi suarane apa ora marai mangkel? Koko Prabu mbok sampun ngaten to. Lho, aku ora entuk ngono. Inggih. Lah aku kan ngono karo sapa? Jenengan nek ngendika kok nganyelke to. Iya, Kresna iya. Oh, iya, kedua badhe. Wong guyune wae elek ngono kok. Dadak dadi Baladewa. Kok ora Bu? Nggih. Anak kula gadah pamundhut. Lho, anakmu duwe penjaluk? Inggih. Purantawati saged dipun dhaup sinten kemawon? Waton temanten lanang saged nyaosaken utawi ngunduraken pusaka senjata cakra. Senjata cakra ilang. Estrinipun bedeng kemawon manakula katawengan Badra Hirawan. Kowe lha apa Kresna? Kata-katamu kok angel dicerna. Badra Hirawan ki apa Kresna? Kok Prabu Mandura kendel. Mangke kula nesu lho. Aja Kresna, aja gampang nesu ndak gelis tuwa. Ya Kresna ya. Inggih. Setyaki. Wonten dawuh. Gulana es teh. Ora Prabu Mandura kok panjaluke werna-werna. Badhe kula padosaken mawi bathok. Aja kurang ajar Setyaki. Ratu kok digoleki nganggo bathok. Anggepe aku kire. Setyaki wis aja tok tanduki. Ngertos mboten Prabu? Ya, ngerti.
Lesmana ngaturaken senjata cakra kula dhawuhaken lan pun Purantawati. Ngono. Inggih, njaluk pamit tak matur kaliyan Prabu Adi. Ya apa ora kurang ajar kuwi. Pengaruh kok sikile diuncalki karepe piye? Sri Baladewa Narpati. Ya apa meneh? Tuwe Naraswara Kresna. Kalangkung tresnani marang Adiabanon Cinawi. Kaya Pak Gino. Tak tunu nek isih sembrono. Senjaki sabar. Karo kok Prabu kurang ajar Titenara. Senjaki ora basa karo panjenengan ingsun. Ora basa ora apa-apa. Apa dianggep aku ora ngerti karo kowe? Kowe Bagong. Lho. Ngawur. Kowe ora. Bisa ndane Baladewa jenenge Bagong Kresna. Piye keterangane? Aku njaluk keterangan saka dokter sing gumadhok. Aku ora caturan karo kowe, mangkel aku rasane. Kresna kok dijaluki keterangan dokter iki anggapmu Kresna iki masuk angin lho piye? Maksudku keterangan saka anakmu sing jeneng Purwanggan, Purantawati. Purantawati Kresna. Kowe tak kandhani ya. Heeh, piye bener? Piye kadangku Yayi? Anakku Purantawati njaluk apa? Njaluk dijapi. Wus. Njaluk apa Kresna? Ngendika sing cetha. Kemantenan nang kudu iso ngaturake senjata cakra. Njaluk bae Yayi kok si Arnendi kowe Arnendi. Arnendi ora salu lunga. Aku arep bali. Arep bali arep ngondo karo si Petro. Petro ki sapa Kresna? Petro ki sapa? Sik nolo gareng iki nolo gareng dalem kene. Ki sing dandani ngene iki sapa? Aku ora kok. Aku iki ra dandani. Lho, anane kancane meng kowe. Kowe mesti dandani bagoe diganti. Piye to Gong kowe kok dadi kaya ngono kowe lek ganti piye to? Aku ya ora paham. Aku iso dadi kaya ngene iki piye? Aku bagi meng donga Gusti paring ana pengayoman supados kula saged gesang terus aku omong karo kowe aku malah kaya ngene dhewe. Ha iki le salin cilaka iki. Waduh piye ya? Kok goleke dukun to? Aja. Wingi tak goleke dukun karo dukun bayi. Masa awetengku diplotot. Nuwun sewu sinuwun, mbok ditulungi sinuwun. Ditulungi piye? Panjenengan Narendra Digdaya to. Bagong iki wangsule kaya wingi. Lah kowe iki dadine piye to? Kula niku mung nyuwun pengayoman kali panguwasaning dewa. Kok dadi Baladewa ngenten iki? Mula kula lajeng bali niku pripun kaya wujud wingi radang. Ya wis tak suwunke marang nang aku mono kok nyaur ora usah nyaur. Arep disuwunke. Kowe hitungane utang mah aku. Ora. Tak suwunke ngersaning dewa muga-muga kowe bali kaya wingi Bagong. Ah, ngoten. Ora malang kerik. Oh nggih. Tansah marep pamoring. Hei! Mbok ora sembrono, Den. Rang. Aku piye iki, Rang? Kok dadi malah anyep kabeh awakku. Wis Nundarawati iki sembrono wis ben kapok. Wis ben aku sengit kok. Iki mau wis gawe dolanan kadangku tuwa saiki kapokmu kapan? Wis kono gojakan bali kono. Duncalke ning pawuan kono dibuang. Aku piye Rang iki? Kowe dadi teko ngono kok. Wah Kresna tak curi tenan kowe. Aja. Ayo baleke. Menungso ae padake teko bali yo ngene rak cekelik. Wis. Lah iki metu-metu ora sakarepe dhewe. Aku nek ora ceket-ceket mesti gledak iki mau.
Apa kowe wong kurang ajar karo wong tuwa ya ngono kuwi. Petruk kon ngaturke Jata Cakra. Jata Cakra. Kon ngaturke tekan kene. Siap. Nek Petrus ngaturke Jata Cakra, Petruk dadi mantuku. Oke. Bener. Yo. Ayo mulai yo. Ayo. Petruk kon ngaturke Lek Marto. Jata Cakra. Jata Cakra Lek Marto. Nolo gareng wae sing bukan nolo gareng. Nolo gareng sing bukan nolo gareng wae. Ya wis. Kresnane emosinan. Petruk kon ngaturke Jata Cakra. Nggih, bali yo ngestaken. Ini mame ya. Lho. Ngantuk jengkulmu lah. Ponokawan kok macem-macem. Baripun kados pundi? Setyaki ditunggu nang kene wae. Nek ora ngono ndak malah mengko negara Ndrawati dadi ajange pasulayan. Kula namung derek kersa wanduku kan sengkoko. Ora sinar tanpa budidaya. Ternyatane Gusti paring kabisan marang Kakang Jaya Lelono. Ndak kira Kakang Jaya Lelono ora bakal kangelan nggone bakal ngupaya menyang endi papan pernae. Kinarya mukti pun Kakang lawan kadangmu aku Kakang Jaya Lelono. Yayi. Setemene durung wae pun Kakang paring dawuh kelawan sira Yayi. Lagi wae pun Kakang nampa sasmita nalika pun Kakang Siadi mapan ning telenging guwa padha nglakoni semedi maladening nalika semana pun Kakang entuk sasmitaning jawata ing dumeling ana ing Karna tanunila kejaba mung papan pernae pun Kakang lan Siadi nggone bakal yasa negara ora ana lek kejaba mung papan ingkang aran winastan Karang Tumaritis. Wondene ingkang nglungguhi Karang Tumaritis mau wujude sawijining kawula alit ing awake sarwa dawa. Awake sarwa dawa ya menungsa kuwi mau ingkang kudu dadi tumbal. Sawise ditumbalake marang tanah Karang Tumaritis. Wewengkon Karang Tumaritis kuwi mau tumuli bakal dadi srana pun Kakang Siadi nggone mukti kawibawa Nyakrawati Mbau Denda yasa negara pun Kakang dadi Nalendra kembar kelawan Siadi Jaya Lenggara. Yayi kadangipun Kakang leng-lengeng triya mangungkung ganduan rimang lirlena tanpa kanin tanpa kanen yen tantulusa yen tantulusa kamangku sang Dyahutama Nalendra Muda wuwuse angrerepa dadi kersaning Siadi pun kersaning Kakang Siadi mung kari manut. Ayo gelak lakune prapta ning wewengkon Karang Tumaritis. Iya sapa ingkang pepalangi kareping pun Kakang Siadi rawi-rawi bakal dilantas malang-malang kudu diputung. Ayo Kakang tak derekake. Nyata mening kalang wanagar wandan moncar
Semuriris eko balik kok teng jerdu anakku nolo gareng Petruk lan kowe Bagong bekti kula kunjuk Pak iya tak tampa bekti kula mo iya tak tampa Petruk bekti kula mir iya Bagong tak tampa neng apa ha lah kok dadi janur gunung kadingaren ora tak timbali kok sowan wis Truk matura para Madyawusana tak pasrahke karo kowe panuntune Bapak Petruk eneng apa sewu lepat diagung mangaksami nggih Pak iya arep matur apa namung badhe nyuwun pangestu dhateng Bapak Semar kowe arep duwe gawe apa mboten gadah damel ning kula gadah niat Pak niat kula mboten sanes namung kejawi netepi dhateng panggenipun Priyagung ingkang natipun ngendikaken dhateng kula ing nalika semanten sampun dipun seksekaken dhateng jagat saisinipun sampun ngantos Priyagung menika kala wau tetel kangalindranipun amargi pangandikanipun boten dipun tetepi kowe iki omong apa Bapak kok ora ngerti nalika lampaning kepengker Sinuwun Ndarawati paring dawuh kalih kula sapa sing iso mbalekke pustaka Jamus Lima Sada sing dicolong Dewi Mustaka Weni bakal tak pek mantu monggo nalika semana ingkang saged nganduraken pustaka Jamus Lima Sada kula mbuh lara-larai saka sapa ning sing wigati sing iso ngaturake pustaka Jamus Lima Sada kula iya lah niki tekan sepriki niki kabar sing kawentar Sinuwun Ndarawati kagungan putra namipun Purantawati dados sujating para penglamar terus kula utusan kalih kakang kula Mas Gareng kula ken suwang teng negara Ndarawati nanjeke ngendikane Sinuwun Ndarawati mula dinten iki Dewi Purantawati nyuwun pepanggil reruba temanten kakung kedah saged ngaturaken senjata cakra ingkang murca saking negari Ndarawati Pak kula nyuwun pangestu nek saged kula ajeng goleki pusaka kang aran senjata cakra ingkang murca saking negari Ndarawati nek pikantuk dados jalaran anggen kula nuwun sewu lho Pak dados mantunipun Sinuwun Prabu Ndarawati Pak Semareka den prayitna samuriris eka balik titiyani gandayani dosanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti blegegeg ugeg sadulita jroning rasa seneng ning kok atiku duwe rasa kuwatir siji kowe duwe gegayuhan Petruk wong duwe gegayuhan kuwi aja mung kandhek ana ing karep ning tekakno tekad mergo tekad kuwi pok ing karep nek rasamu wis nekat ta ya wis kuwi bakale kelakon ning kowe kudu ngukur karo kekuatanmu sing calon besak utawa calon maratuamu kuwi Nalendra dene kuwi ming derajate ngaceplik ming wong loro saudon telu saurupan kowe ming batur kuwatire atiku nek nganti kowe memirang marang Sinuwun Ndarawati ngembete gawe wirang bapakmu Semar mula gegayuhanmu kuwi aku mengestoni ning aku ora iso mbantu apa-apa senjata cakra golek ana nek ketemu bejo kowe nek ora ketemu rasa duwe tingkah laku sing aneh-aneh bali ning omahmu tentrem karo anak bojomu Petruk nyuwun pangestu Pak klepat tanpa pamit
Petruk ten pancene sajake niat tenan, Pak. Ya wis ben. Ya wis ben nek pancen bocah wis niat. Wah, jan kita nek Petruk nek nganti sukses dadi mantu ratu. Awar njaluk pangkat patih. Patih ngendi? Ratu Ndorowati wis duwe patih kok patih-patih ora. Ya sak ora-orane dukuh. Minjaluk dukuh iku werna-werna. Ayo tole nang negara Ngamarta ndak selak dadi pengantu-antune pepundhen Pandhawa. Semare konten prayitna semore res. Mengestoni mau mengestoni bapak itu merap aku gede dayane mergo bapak ki nek tumrap anak ki dadi tangan tengene sing gawe urip muga-muga di udanane penjangkaku ning lek arep golek nendi wong parane ilange Cakra aku ora weruh kok dadi aku ketayanan mlebu ngalas munggah gunung medun jurang wis tak niati ora pati-pati aku bali ora ketemu karo pos utawa senjata cakra pusakaning Sinuwun Prabu Ndorowati. Cukulan mriki. Iya. Pandhita kang kinarawangsit pindha gombang ngajaping tawang suso angin ngendi nggone kencang warudaya pak pong buk bolong kali cedhe sapa sing gawe Petra kita ngapa kekilapan menapa pulun panjenengan menika ngertos mubah musi ing dateng titah ya kita kepengin kelakon panjangka kita ngene kepengin dhaup karo Purantawati ngerti ya aja seneng sik ulun Nyang Majapada kuwi matedhake dawuh timbalaning Hyang Prabu Bathara Guru kita ingkang wajib nampa timbalaning Hyang Pramesti Jagat Girinata ngerti ya pancen kepara nyata anane Purantawati kuwi cinadang dadi jodoh kita ning aja enak-enak ngapenak merga kita kudu goleki nginastan senjata cakra kuwi tenan Petruk upama sampeyan iku dudu wis tak tubruk tak uleng-uleng saking seneng kula niku tenan Bu Kulun iya tenan aja kuwatir lajeng kula anggenipun ngupaya senjata cakra teng pundi mlaku bener dalan urut dalan iki aja menggak-menggok nggih nglakonana tapa ngrame ketulung marang sak pepadaning urip paring sandang wong kawutan paring boga wong kaluwen paring payung wong kudanan paring teken wong kalunyon nggih kita ulun paringi wujuding pusaka aran wujuding pari suli bambu
Ulun. Kok mangang apa? Kaya ngapa kaya kula aturi maringaken. Ya Petra tampan ana.